Pelok barang. Barang kok barong. Pelok barang kok Mas. Lah kok ning ndi to suratku ning kene iki? Lah iya. Pelok barang. Jenang kula diaturke. Ha iki ya tembang katresnan lho, jenang kula menika. Nggih. Diaturke penjana Mas Supriyadi. Su niku tegese napa? Su napa? Asma kinarya japa upama Mas Supriyadi ngoten sampean ngartekke iso. Ngertek. Su. Su. Ayo. Apa ndak? Rumah saku. Lah dereng sinau kula. Oh iya, engko kapan-kapan tak tuliske sampean. Suki sugih cara kanggo golek pangupa jiwa lan tentreming kula warga. Upamane ngono kuwi. Oh ngono. Pri pribadinya sangat jadi bisa menjadi contoh buat keluarga. Ngono. Malah kowe sing takon kok ya. Ya, jenang kula ya. Nggih. Diaturi buat warga masyarakat lungguhipun mapan wonten ing Bekucuk menika jenang kula buka celuk saking ngriku napa saking saking ngriku. Ya wis gram yang Mas. Senang kula. Sak wonten ya. Nggih. Sak menika Om. Lah ora saiki apa sok mben apa piye kok ya. Ya. Senang kula kowe aja lali. Piye? Barang aku iki ya kandas. Payo. Nalikane nandang susah sapa sing ngancani. piye wong ayu. Dek sabarno aku tetap tresno lan tetap setia tokang mas dereng nate. Apa iya? Gawe Kene-kene lungguh kene wong ayu Prabarini. ning saiki Teko karepmu kowe kok jur malah lali marang aku. terus ngajak watu jangono Dinda Hapsari. Suarane apik wonge carane lencir kuning tur dhuwur lah. Ya. Dinajan to Tulungagung ning ya sasat kaya anakku dhewe. Iki. Sampeyan pun kagungan putra nggih Cahayu? Dereng. Dereng, alhamdulillah. Berarti aku sik enom, aku urung pernah putu urung duwe. Walah napa nggih? Lah iya nek kaya anakku dhewe nek kowe urung duwe anak berarti aku ya urung putu berarti sik enom. Lah rikmane pun kalih ngoten warnane. Lho, warna kuwi tiga ding. wong ki nyawange aja mek saka rupa ya Cahayu. Nyawange saka jerone. Kowe kelingan gudang garam kae. Gudang garam kae isine ora garam, kae isine rokok. Dadi kowe nyawang, aku ketoke kok njaba kaya tuwa. Ning jane atiku ki ya tuwa. Tuwa ki lek metu karo kami tuwa. Kancaku perangkat, ngono lho. Terus gak ngawur. Sekali lagi ya Cahayu, coba garapen Mer Meri Jaya Jaipong mlaku ngono bae. Halus ana Dinda tetembangan ya kuwi jenang kula kunjuk marang para warga masyarakat Bekucuk ya wong ayu. Muga-muga terhibur buat pinanganten kekalih Mas Supriyadi saha penjaripun Mbak Yosi muga manggih yu ana Basuki. Awas.
rasane susah gawe gelo ning saiki loh pepen kosong Mas kegambarane wong ki nek tresno saking tresnane iki nek pethuk ki sithik-sithik ngejak padu. Lah kok ngoten Om? Oh, lho mesti ngono kuwi nek adoh kangen ning bareng pethuk ki engkel-engkelane bareng sepele ya geger. Terus entek-entekane njaluk ngapura terus tambah anak. Darah wong padha senenge ngono kuwi ya. Neno. Ya. Mesti ngeden-ngedeni kancane. Mboten aku wis semangat nduk bengi iki cara volume ngono tak banterke pol. Bengok kuwi ngono kuwi. Niki sone horeg lho Om. Dalem? Sone horeg niki. Lah rumah saku anteng kok horeg. Swantene maksudnya. Oh suarane. Oke. Nene horeg. Ya. Piye, Nduk? Loh. Pinarak rumiyin ya Dinda. Rumah aku salam ngene Pake ya Cahayu wis pokok sehat kabeh sing baku ngono. Ya. Pake sapa? Pake Dinda iki to. Sing baku sak mboten-mbotenipun mriku ngregengke swasana sak bisa-bisane nyoyong. Wah, tenan. Bengi iki beda karo liyane. Tenan, pendak bendina ya unine awake dhewe ngono. Bengi iki beda karo ndek ngenane mesti ngono. Panjen yo jame wis ora padha, tanggale wis ora padha. Muga-muga bengi iki nggawa berkah. Cek. Selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Rudi. Good night. Good night. Naik ke puncak gumul. Penjana asmane sinten jogete kok apik men to? Sing marahin joget sapa, Nduk? Rama. Hei, sapa? Sing marahin joget sinten? Rama Sun. Nah. Nggih. Iki. Jaranan. Piye ki, Mas? Yo kor. Jaranan jarane. Lho, kaya ngono. Boh, probok. Ayo, prap-prap. Ayo, bangkane ditekuk ning ngarep lho. Ayo. Yo. Gelungane iki lho. Edian. Ampuh. Ayo, kekane. Para mantri cek. Ampuh tenan. Jan rumah saku. Rama ki nek joget nggih ngoten niku. Sanes. Niki nembe kecelakaan atraksi. Mboten, maksudnya nek marahi nggih ngoten niku. Jaranan. Aku tau marahi Proborini tau pas nggonku tak warai ngono malah kaya wong ngudek luluh. Dadine kurang lan awake gedhe kae. Ben lungguse. Ya wi, Mbak sinten asmane panjenengan?
Dipun terangaken nami kula Monik. Monik. Nggih. Monik. Sampun kagungan putu. Dereng. Dereng. Pun krama. Dereng. Waduh berarti legan. Legan. Nggih. Legan itu apa? Prawan. Legan ki lek jare Mas Bud karo Mas Sentot iki kulino dilek juragan. Maksudnya panganane lek sugo-sugo karo juragane mesti didahar jemenake. Sik prawan. Kelas pinten asik sekolah napa ampun dadi dosen napa wis pensiun? Tasik kuliah. Kuliah. Nggih. Dateng pundi? Teng Stikes. Stikes. Nggih. Stikes ki napa? Ayo, warga kene ben padha preso jebul sinden iki ternyata ya pendidikane dhuwur, ternyata ya kuliah barang. Lho, mula tepuk tangan buat sinden-sinden masa kini. Kuliah ning nyambi nyinden ora isin, ora rumangsa. Gelo, tetep enjoy. Kaya ngono iki kuliah. Iki ning ndi? Sampeyan kuliahmu ning ndi? Kuliahmu ning ndi? Wah? UT iki Universitas terbuka. Universitas tertutup, lek bengi, lek awan terbuka, terbuka, UT. Nah, apa ki mau apa? Stikes. Stikes, artinya stikes itu apa? Singkatane. Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan. Oh ya, tukang nyontek. Nggih. Wah, iya lagi soalnya duwe bojo lah ya kualik lho kaya masaku. Iya. Maksudnya sok tak jelaske. Kualik pripun? Urung mudeng kaya masaku kok. Wong tukang sontek kok dhek. Tapi ngatur tetembangan wonten dalem agung Pak Kasyadi tembange manut panjenengan kula. Gelo nggih. Gelo. Ning Kuwi dina minggu iki lagu apa Mas? Mas Enton lagu lali janjine gelo. Ning endi nggonku goleki kuwi ta. Bota-bote isih tetep tak gawa kuwi ta. Aku mbiyen ora rono merga kowe wis digawa wong liya kuwi ta. nggih. Cakepane tak awur bareng kok nggih. Oke, lulus-lulusan mawon nggih, engko sing kedua digrengsengke. Nggih. Cobi mang gaweke sak bait tanpa iringan. Neng ngendi nggonku golek ngaten. Yo. Ning endi nggonku goleki Tanpa iringan. Bote kepingin Nembang ngono. Aku kan pengamat seni ya Mas. Neng ngendi nggonku golek yo. Neng ning endi nggonku goleki Astane. Tangannya aja ning ngarep terus lho. Nah ngene. Kepingin ketemu Neno. Kelir kok malih adoh men to. Parani wong nuruti karepe ati. Ampuh, tepuk tangan buat Mas Entot. Nah. Tepuk tangan lho. Lho, akhirnya ngrungokke lho, mirengke lho Mas Entot ki penghayatane lho. Lah sampean nembang kaya ngapa nek Mas Entot ora ngrungokke? Lho, sampean yo kecilik. Tepuk tangan buat Mas Entot. Nah. Yo, diangkat gelo. Wah, jogetane lho. Lho, ayo. Tangane bajan kaya copet. Oh. Ayo Monik. Kaya ngapa wong
kon jero ati awas ora tresno yo aku ora rumah saku jogete apik suarane penak di sawang pasuryane iki nagi terus ya neno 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 nene kaya ngene yo toyo coba kaya mau bengono panggunge wong ngomong bagus ho ah ho eh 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 ho ah tarik komayu monik awas ya karepe ati heeh oh ah oh ah coba kaya ngopo critakno wong ayu cara rasungkan karo kanca-kanca sinden liyane no pokok lagu gelo iki tak gawe suwengi utuh. Sampeyan ahik-ahik ngene. Lanjut. kaya ngene oe oe au. Terima kasih pinarak rumiyin Cahayu. Sapa? Monik. Wah, jogetane luk-lukane swara karo jogetane pas. Ya pancen wulang-wulangan sindakne ngono. Menika wonten pundhutan saking Soibu Lajat menika Pak Diogot utawa pinanganten kakung Mas Supriyadi. Nggih. Ngersaken sumebyar ana grigis, ana grajakan Banyuwangi wonten upama, wonten sambel kemangi. Nah, upama salah siwijine pundhutan menika wonten ingkang anu. Wonten ingkang anu. Niku mangke mawon. Oh, mangke mawon. Sak menika kusumaning ati. Nggih. Coba ditarik sik saka Ika. Ya saking mriko nggih tublak-tutak ngoten iki. Nggih. Oke, wis tenan rumah saku sindene Masun ki ora enek sing aku ki roh Dea ki rumah saku nggonku kono dhuwur dhewe lho. Bareng foto juecer lho. Dia kok malih mini aku. Ya wis dawa-dawa lah. Muga-muga cita-citane
kasembadan kabeh. Yo. Kusu. Usu maning ati. Lek biyen ana Sundari Sukaca. Saiki cukup ning kene Sundari Su Setia. Ika. Kusuman ning ati dong wong bagus kang nanti Meri ora dudoi nek sinten apik. kamu Jandu-jandu ra yo iso. Mas Kardi. Ora bakal yo sakno apa yo oh ora nduk burine sakungkure oke Ika mumpung sowan Mojokerto ayo kaya ngopo tanjano suaramu yo usu maning ati usu maning ati oe aro tarik wong ayu bisa gawe ayo Pancen
Thank you, terima kasih, matur mbak nuwun mbak. Ika. Coba nduk. Swasana ngangsek saya dalu ora lali iki ana rawuhe adiku lanang sing saka Bojonegoro ana Cak Komet. CS diaturi mingkah ning sasana pagelaran kene Mas Komet.